Sida Beksa. Nuwun sewu kupingipun menika radi budhek. Sing digelar kuwi jagate ora wong wedok. Mau oleh ngendika wong wedok digelar. Ngerti ngono ora tak jak sowan. Ayo kono tak aku cencang. mesti nek dinyak-nyak. Nyanyak kuwi ya Nuwun sewu. Dasar menika manten anyar dados tasih elon menika. Manten anyar kali sinten? Kali Sri Tanjung. Oh, nggih mboten napa-napa. Badhe ngraos kena. Lho. Ki Sida Beksa kok tawa-tawa ki. Sri Tanjung Srinamu ditawakke piye? Kira-kira piye? Mbok rasa tawake, engko tak dole dhewe. Wah, Payu pira? wis wong loro padha Apa wae. lajeng kenal. Nggih. Kula iya. nu manten anyar ki wis jan gumoh. Lah kok iso gumoh? Wah. Ketingalipun namung ningali foto kula rumiyin ya.